Astungkara sidam sekaring bawana langgeng nuwun mangke to Kakang. Kakang Narada. Pragenjong, Pak Pangwa Rudaya gawe kader. Kali codhe, sapa sing gawe? Kawula nuwun. Nuwun. Wonten timbalan ingkang adhawuh. Adi guru kepareng miji dhumateng rakan ping sithik pangudal-udal. Kawula nuwun. Kakang Narada, milanipun jeng andika Kakang ulun piji mangarsa nadyan menika boten dinten pasewakan ing kadewatan mapan wonten pucaking harga tengguru. Ulun namung mundhut parwata sing gara-gara ingkang sumunduri ngawiyat menika gara-garanipun menapa Kakang? Menapa wonten kayu lan watu ingkang mawi teja sarta wonten brahmana ingkang hamalik tingal. Menawi wonten kayu lan watu ingkang mawi teja manira sendal mayang kinarya santuning saka dalah ompak ing bale marti undha manik. Wondene menawi wonten brahmana ingkang hamalik tingal lirwa ing dharma prayogi sinendala mayang cinemplungna kawah candra dumuka sepados dados intiping naraka jahanam. Wah dalah. Adi guru nggih. Kasinggihan dawuh paduka pukulun. Menawi ing mriki lenggan menika wonten gara-gara ingkang sumunduring awiyat dumugi ing kayangan Suralaya ingkang satemah ngorgaken kelenggahaning para dewa menika mboten wonten kayu lan watu ingkang mawi teja agengipun brahmana ingkang hamalik tingal menika gara-garanipun putra Narendra ing Astina atmajanipun Prabu Pandhu Dewanata ingkang angka kalih patutan kelawan Dewi Kunti Talibrata ingkang tetela lair rikala gangsal welas warsa kepengker wujudipun bungkus tetela ponang bungkus dipun bucal wonten madyaning wana tik brasara boten ical boten pejah boten saya susut ning malah saya ageng agengipun gegirisi lan malihipun Adi Guru tetela bungkus menika gesang ketitik glundang-glundung swantenipun gegirisi gumaleger. Kekayon ingkang ageng-ageng katrajang dening bungkus kala tartamtu rebah kasulayah kados dipun idak dening gajah. Dados cethanipun menika mangke menawi wujud jalma manungsa ingkang sampurna tartamtu gegirisi namung kemawon Adi Guru menika dereng tinarbuka wahyaning mangsa kala. Mekaten Kakang Narada. Inggih Adi Guru. Dados menika putranipun Prabu Pandhu Dewanata ingkang angka kalih. Inggih, malah menika sampun kasusul inggih menika kadangipun bungkus inggih adinipun bungkus menika sampun wonten. Ngantos inggo sepriki bungkus menika dereng luar saking penandang. Kakang Narada wonten dawuh Adi Guru menawi dipun taliti kanthi permati kados-kados lelampahaning bungkus menika wonten sambetipun kaliyan kadewatan. Lho wonten Adi Guru wonten kayangan mriki wonten kakedah tanggal jawab kaliyan bungkus sinten Kakang menika ingkang wonten wingking kula menika kedah tanggal jawab boten sisah dipun udari piye kok nganti eneng bungkus kok iso gegirisi menika ingkang ngertos namung Bathara Bayu namung rehening menika wadi nggih boten sisah dipun
ngendikaaken wonten mriki mangke larenipun mindak pekawet ngaten. Inggih. Menawi tetila mekaten. Kula badhe sarembak kaliyan ingkang putrapun Bayu. Nyemanggaaken kepareng paduka Bukulun. Bayu sapu jagat wonten timbalan ingkang adhawuh Bukulun. Cunduk lawan pangandikane Wakira Kakang Narada apa pancen mengkono? Inggih. Kula mboten badhe endha saking lelampahan menika Bukulun. Kula kedah tumut tanggal jawab yen pancen mengkono Bayu arampungna perkara iki jeneng sira bisa nggelar kudu bisa nggulung kepriye sampurnane si bungkus ulun pasrahake sak putuhe kelawan jeneng kita pekaten Bukulun. Iya kula istakaken dawuh paduka Bukulun. Kajaba saka kuwi nggih Bayu jeneng ulun uga nambahi sithik. Iya kados pundi Bukulun. Mengkene jeneng sira tumuruna marang madyaning alas Tik Brasara kanthi nen kelangenamu kang wujude gajah si Gajah Sena. Mekaten Bukulun. Ya, tanpa Gajah Sena ora rampung pakaryanmu. Inggih. Menawi tetelu mekaten ngestaken dawuh paduka Bukulun nyuwun tambahing berkah pangestu. Iya Ulun Prangga Puja Raharja Kakang Narada wonten dawuh ndika awat-awati lampahipun pun Bathara Bayu. Nggih, kepareng ingkang kamit madha pasilan Adi Guru. Sena. Kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Bukulun. Ora dupeh kowe wujuding gajah nanging kowe gajah kelangenaning dewa. Sing darbe Bathara Bayu. Kawula iki nalika semana kepengin kowe njaluk kasuwargan. Kowe kepengin mati swarga nadyan to kowe wujuding gajah nanging kudu eling. Swarganing kewan beda karo swarganing menungsa kowe ngerti. Inggih Bukulun. Badhe kula estokaken estanipun ingkang kula gayuh nadyan kula menika pejah sampun ngantos kula menika pejah siya agengipun pun pejahi kalian tiyang wanan sampun ngantos kula dipun pejahi kalian wong alasan. Nadyan kula menika pejah nadyan kula menika wujuding kewan nanging piguna tumraping agesang inggih gesanging kewan. Bagus. Dina iki kowe manut karo jeneng ulun. Inggih. Aja pati-pati kowe tumindak yen to jeneng ulun durung paring dawuh. Mekaten Bukulun.
yen ana kala mangsane iki mengko jeneng ulun bakal mrangguli lelakon sing sakjekmu kowe durung tau menangi. Yen to mengko aku paring dawuh kowe tumandang. Kawula niki ngestaken dawuh paduka pukulun. Ayo tutna laku jantraku tumurun marang madyaning alas Tibrasara. Swawi kula dherekaken pukulun. Wujuding bungkus bunder kepleng glundang glundung rina pantarane wengi gang 11 warsa laminipun teksi 15 taun kepungkur bungkus linairake kelawan Dewi Kunti Tari Brata kawan Sang Prabu Pandhu Dewanata rumaos wirang jroning penggalih Sang Prabu Pandhu tumunten putra ingkang awujud bungkus binuca wonten madyaning wana Tibrasara ing pangajap supaya aja nganti bebarang wirang aja nganti ngisini-sini anak ratu kok wujude bungkus nanging kridaning ati ora kuwawa bedah kutaning pasti budidayaning menungsa ora bisa ngungkuli garising kang kawasa. Samono wujuding bungkus nadyan kabuta boten saged pejah nadyan mung glundang-glundung. Buron wana ingkang wonten ing sacelaking mriku ora wani bakal ganggu gawe. Sedaya sami anjerum asung kurmat marang wujuding bungkus. Jebul yen to diteliti kanthi permati, rasane kewan kuwi luwih landhep ngungkuli rasane menungsa. Kawis tinggal nadyan to wujuding Sardula, Naga, Wraha, Banteng, Ajak, Lutung, Sona Brenggala nadyan to kewan ingkang alit-alit datan wani nyikara wujuding bungkus amung kala mangsane menungsa sing ora duweni rasa tresna nyumurupi wujuding bungkus ora duweni rasa welas ora duweni rasa asih nanging malah dianggep kaya wujuding mungsuh.
Tandyabala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah kongkeh srukatite katut larut sagung para ratu miwah pradipati sigra pratanya swatama tetanya pagene padha lumayu Kurupati wonten dawuh paman lawan kowe Dursasana nggih Daswadewan kabeh Kurawa wis padha nyaket nggih sampun iki bola bali sing dadi klilip tumraping Kurawa ya mung putrane pamanmu Prabu Pandhu sing wujude bungkus iki. Mekaten paman. Iya. Pangriyen, Man. Parenga kula badhe miterang. Iya, partakon apa? Dipun anggep kelilip sababipun ngerti ya? Iki putrane pamanmu Prabu Pandhu wujude bungkus wae gegirisi. Nyasak apa-apa mesti rusak, mesti ludes, keles. Kewan-kewan padha teluk. Lah medah boyo nek iki wujud dadi manungsa lumrah, apa ora bakal ngidak-idak kowe kabeh? Ya ngono apa ora Dursasana? Nek raos kula didak kali mboten nggih kumantung lambene kali tumindake to, Mas. Anggere tumindake niku becik lambene suarane nggih apik ya ora bakal didak-idak wong. Nggih ajenga duweni derajat pangkat sing luhur nek omongane ora cetha ora kene digugu ya ora diajeni wong. Kurang-kurang bejane bakul asungan niku men bengok nggih kok, Mas. Ora susah kowe kakian rembug. Nggih, pripun? Kowe gelem apa ora mateni wujude bungkus iki? Nggih, kula wantun. Lho, nek wanine nggih wani maneh mbok nggih digolekke napa niku srana sing becik ora kudu mateni ngoten pripun? Dursasana. Kowe aja maido karo aku. Nggih. Tak perintah kudu manut kaya mengkene iki sing tak estake dawuh sapa? Kang Ramamu Kakang Adipati Drastra. Napa nggih nek bapak perintah ngoten. Aja-aja sing perintah ngoten sampeyan dhewe. Wis lambemu. Menengo. Aku ki goleke kamukten kowe kuwi. Ngerti? Ngertos. Mangkate nggih ngoten niku. Goleke kamukten kuwi. Kanggo kowe. Demi rakyatnya. Lho, suaramu ora hanya gatelke kuping to. Ning nggih monggo mawon kula ngestokke dawuh. Pun, pripun bungkus niki dinapake? Apa kowe kalah karo wujuding bungkus? Lho, niki mboten perkara kalah kalih menang lho, Man. Ning niki sabung rapete kalih rasa lho. Wong ngono ya ora duwe salah apa-apa, ora tau ganggu gawe kula karo sampeyan. Nek pancen kowe ora gelem temandang wis baliya nyang Astina turu sing kepenak. Nek ora susah dadak kowe golek kamulyan. Ora susah dadak kowe golek kamukten. Aku golek kamukten ora kudu mateni wong. Pun mungkin nek sampean kula ayeli mboten urung. Kula mungkin mangaturke kali Kanjeng Rama. Ah niku anak sampeyan ora manut kali kula. Nggih, pun kula estokke. Kurupati mboten dawuh. Kabeh para Kurawa perintahke. Iki kudu dipateni wujude bungkus. Nggih, kula estokaken. Oh
Melayu, Melayu. Melayu, kleru, wah. Astungkara sidham sekaring bawana langgeng tak rasa kaya jeneng sira bisa tata jalma bungkus aja kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng sira wah kowe kuwi bangsane ngopo ulun iki dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi ya tanpa beda kaya jeneng sira. Aku iki apa? Sira iku manungsa. Manungsa kuwi apa? Titahing Gusti. Gusti kuwi apa? Sesembahaning manungsa. Kuwi iso karane sesembahaning manungsa. Iya. Jagat saisine klebu sira. Iku mau anane saka dating Gusti kang murbing dumadi. Titah kuwi duweni sesembahan. Ora ya Gusti sing nitahake jagat saisine klebu aku karo kowe. Kowe ngarani aku bungkus. Ya, jalaran kowe durung weruh padang hawa. Kowe durung tau weruh soroting srengenge. Srengenge kuwi apa? Ora susah tak kandhakake kowe bakal ngerti yen to wis luar saking panandang. Panandang kuwi apa? Lelakon. Kowe ngarani aku bungkus ra banjur kowe kuwi sapa? Ulun iki dewa bepisik ulun nang Bathara Bayu. Apa sebabe kok aku eneng? Ya, pancen kowe dianakake. Sing anakake aku sapa? Gusti sing gawe urip. Antarane jeneng ulun. Aku ana wis saka keparinging Gusti sing gawe urip. Ya, antarane kowe. Ya. Mulane bungkus ulun tanggung jawab sekabeng lelakon kang sira sandhang. Areh ning jeneng ulun wis antuk dawuh pangandikaning Bathara yen to sira iku mau bakal dadi satriya pinunjul. Jeneng ulun kinen maringi prabot minangka sarana nggonira ngayahi darmaning urip. Prabot kuwi apa? Prabot kuwi sandangan utawa busana.
Iya. Coba saiki remno netramu. Ulun bakal paring busana kelawan jeneng sira. Iya. Aku kudu ngremake mripatku. Ya, aja nganti kowe nyawang. Mengko bakal bisa manunggal kelawan anggamu. Tegese bakal bisa nutupi marang awakmu. Apa wae, mengko kowe bakal mangerteni pribadi. Iya. Lah ing kono to wau. Sang Hyang Bathara Bayu Nedya maringi busana kelawan sang bungkus. Apa busana tegese sandangan ingkang pinaringake marang sang bungkus ingkang durung lair, tegese durung jumedha saka dening bungkus. Busanane ingkang awasta pupuk emas rineka jaroting asem. Sumping sekar budak sinumpet sengkang balibar manggis kalung naga bondo kelat bau lan gelang candra kirana dodot poleng bang bintulu ingkang wujute ireng abang kuning putih. Amung sarana cipta tetela kaiden dening Gusti kang akarya jagat busana wis mapan ana papane dewi-dewi. Nadyan to mung busana tegese prabot lan sandangan. Beda kelawan praboting satriya liyane lan manungsa liyane. Werdine pupuk emas rineka jaroting asem. Jarot asem kuwi ngrawit alus mratelakake kalamun to bungkus yen to wis luwar saka penandang bebudene ngrawit kaya gali asem lan kaya jaroting asem angel bakal digagapi. Sumping sekar pudak sinumpet kembang pudak kuwi gandane wangi. Tegese satriya iku yen to wis bisa lair saka jroning bungkus bakal bisa ngreksa aruming asma. Sengkang balibar manggis. Woh manggis kang ana slagane mung kari ngitung slagane utawa ceploke. Woh manggis kang ana ceploke ing jabane yen ceploke isi 5 jero mesti isine ya 5 yen ceploke ana 6 isine jero kang legi ya ana 6 mratelakake sang bungkus jaba jerone padha ya laire ya batine tegese lati lan pakarti nyawiji ora tau cidra ora tau ngapusi iya ya iya yen ora ya ora. Kalung naga bondo, naga tegese ula, bondo tegese karosan. Besok yen to wis lair luar saka penandang, karosane bungkus ngungkuli ratune ula. Kelat bau lan gelang candra kirana. Tegese Candra Kirana iku mau wulan sumorot kang bunder kepleng. Yen to besok wis diwasa bakal bisa gawe pepadang sorote nganti kaya soroting wulan purnama sing bunder kepleng. Ngagem dodot poleng Bang Bintulu tegese poleng. Bang Bintulu rupane ireng, abang, kuning kelawan putih. Yektine iku minangka pralampita kaneksaning manungsa duwe sedulur papat, Luamah, Amarah, Supiyah lan Mutmainah.
nafsu papat kudu bisa den kendhaleni. Tegese bungkus bisa ngendhaleni marang nafsune. Aja nganti nafsune sing ngidak-idak karo uripe. Yen to nganti menungso direh karo nafsune, ora wurunga watake angkara murka ngapsahake sekabehing cara. Aja ene wong pinter kejaba aku dhewe, aja ene wong sugih kejaba aku dhewe, aja ene wong digdaya mung aku dhewe. Mengkono mau tekse menungso sing ditunggangi karo nafsu. Yektine Bima ing tembene bungkus ing tembene bakal bisa ngendhaleni marang nafsune. Purnaning gati sami sakala wujuding bungkus ya kang sinebut Sang Bima. Gragapan kaya wungu saking nendra kagyat ora wekasan. Ora nyono aku duwe wujudan kaya mengkene iki apa ngribeti lakuku, ngribeti nggonku polah. Lah ya kuwi kena denarani busana tekse sandangan. Mengkono iya. Yo. Sawise mengkono aku kepiye? Kowe aran Bima. Kowe ora aran bungkus nanging Bima. Bima. Iya. Tegese Bima. Bima kuwi tekad. Bima kuwi tekad. Iya. Pakatae stake aku kudu kepiye? Bima. Iki mengko kowe aja kaget yen ana kahanan kang gegirisi. Ya ing kono margane kowe bakal luar saka penandang. Kowe tumandanga anut marang krenteking atimu, ulun jangkung saka ing antariksa. Duwe pukulun Sanghyang Bathara Bayu kowe kena tumandang, kowe kena tumindak. Yen ta aku wis metu saka jroning bungkus iki mana cahya ingkang mijil saka ing bungkus mbok menawa pukulun Sanghyang Bathara Bayu wis jengkar. Yo, muga-muga bungkus iki kang bakal bisa nyuwargake aku. Kowe aja duweni panyakra bawa yen ta aku gendak sikara karo kowe. Sejatine aku iki bakal goleki sampurnaku bungkus.
sakala punang gading tumancep ing bungkus bedah sami sakala. Kodrating lalakon pecahing bungkus ana satriya ingkang mijil saking jroning bungkus katon mencorong cahyane ngalelo sumorot netrane kaya soroting lintang panjrahina. Bungkuse kacutat kelawan Gajah Sena kakipataken dumawah wonten ing kraton Banakeling. Negari Banakeling wonten salah satunggiling narendra ingkang ngenes wis dangu ora pinaringan putra. Ngawontenaken sesaji ratuning banyu tekse Tirta Nata. Tirta tekse banyu, Nata kuwi ratu. Banyu ning ratu kuwi banyu udan sepisanan. Mula ila-ilane bubar ketiga dawa ana udan deres. Sak bisa-bisa ngombe ya banyu udan. Pateke apa? Bisa teguh rahayu ngilangake lelara. Ning sing do percaya nek ora percaya ya wis. Ora percaya ya ora apa-apa. Kocap ponang bungkus kacutat dumawah wonten negari Banakeling. Pas dumawah wonten ing Bokor Kencana ingkang den iseni Tirta Nata wujud dadi bayi ilang wujuding bungkus wujud dadi bayi mila diwasane aran Tirta Nata ya Jayadrata. Jalaran ratu ing Banakeling iku Prabu Sempani ya Prabu Drata ya gak putrane Dewi Drata. Sami sakala ing benjang dadya punang jabang bayi mijil kakung kang aran Jayadrata ya Tirta Nata. Iku manut crita ing pedhalangan dumadi saka kasute ya bungkuse Sang Bimasena. Manut caritane rikala semana Jayadrata kepengin manunggal kelawan Pandhawa goleki Bratasena. Ning lakune ketemu Sengkuni denggokke. Ora kumpul karo Pandhawa ning kumpul karo Kurawa peh kancane akeh. Mongko jorangas kabeh. Iranging punang bungkus ana satriya gagah perkasa ngalela nenggih Sang Bima krida padha sakala. Sangsaraku nyikara karo aku. Kowe bangsane apa? Aku bangsane kewan. Sapa jenengmu? Aku Gajah Sena. Ganggu gawe karo aku. Apa Bamayu yen pancen bisa patenana aku? Wah, jarak perkara kowe karo aku. Iki jalokamu. Oh. Cobanen. Hei!
Pragenjong, Pak Pong. Warudoyong tinegoreng wong. Warudoyong Pragenjong nangka basa kemropyok mung kari betone. Wah. Iki bangsane opo? Ulun iki dewa. Dewa kok elek. Ya ana sing elek, ana sing apik. Aku ngerti dewa kuwi gedhe dhuwur. Ana sing gedhe dhuwur. Ya ana sing lencir kuning. Ana sing semok. Ya warna-warna. Aja mbok padake. Kowe dewa. Iya. Jenengmu sapa? Ulun Sanghyang Bathara Narada. Bathara Narada. Ya, pancen mengkono. Apane karo Bathara Bayu? Nunggah sak pasuwitan. Bayu ki putrane Pukul Sanghyang Jagadgirinata. Bayu yen to basa karo jeneng ulun, wa Bukulun. Wa kuwi apa? Wa kuwi Pak Gedhe. Pak Gedhe iki apa ora ngono judhekno suwe-suwe. Takon mbok bledek terus. Ngopo? Kowe ketemu karo aku. Nah, kowe mesine kaget. Bima. Kowe aranmu si Bima. Tegese Bima kuwi karep, Bima kuwi tekad. Iya. Kowe kaget rasane atimu nalika kowe mrewasa wujuding gajah. Iya. Sak bubare mungsuhmu ilang, kowe duwe rasa pangrasa apa? Wah, ora nyono. Aku bubar mateni kewan gajah. Wah, sing dawa ngiwa nengen kuwi tak sempal. Ilang lah kok malah tememplek ning tanganku ning kene iki piye iki. Ora dalah. Ya, yen mengkono loro-lorone gegayuhan bisa kelakon. Gajah iki mau dudu gajah alasan. Kuwi gajah kelangenaning dewa, ya kelangenane Bathara Bayu sing ketemu karo kowe. Iya. Aku kaget kok beda nalika aku ana njero. Bedane rumangsaku rupane mung padha wae. Areng saiki kok kahanane padang jinglang. Lah iya wangane njero ora kowe ora weruh soroting srengenge. Saiki ana pepadang. Enten ana dilongkas kok peteng ngono. Pancen kuwi seri-seri jagat yo ngru padang peteng urip mati lanang wadon bungah susah. Iya. Nah, ngerti yo? Sejatine sing mbok sempal kiwa tengen mau gamane gajah kang aran Gading. Ilanging Gading tumancep ana ing jempolmu kanan kiring. Kuwi jenenge kuku. Nadyanto kuku. Nanging kuwi kuku wasiat, mula arane kuku Pancanaka. Mula sajeke urip kukumu kuwi modot terus. Panca kuwi 5, naka tegese kuku. Kuku kuwi bakuh, bakuh kuwi kuat. Werdine Bratasena ya kowe mau, kowe kuwi ya Bimasena. Jalaran gajah mau arane Gajah Sena manunggal karo kowe. Mula aranmu Bratasena ya Bimasena. Kowe duweni tekad kang gedhe, kowe duweni tekad kang luhur. Mula kowe duwe pusaka saka gajah kang tumancep ana jempolmu kanan kiring. Arane Pancanaka. Panca kuwi 5, naka kuwi kuku. Sedulurmu kuwi ana 5, sing modot sing kuat mung kowe dhewe. Sing kukuh bakuh kuwi tegese kowe kuwi kuat dadi gondelane wong 5. Ngono. Wah, mengkono. Ya. Ya. Banget panarimaku. Mula kang saka kuwi nggih Bimasena. Reh ning sira iku mau putrane Ratu Ngastina, Prabu Pandhu Dewanata. Kuwi bapakmu. Kang bijih saka ibumu.
Dewi Kunti Tari Brata, kowe diguwang ana tengahing alas, kuwi ora merga janjane Prabu Pandhu isin kuwi ora. Pandhu wis ngerti sadurunge minarah. Anakku si Bungkus Menjila iki bakal duweni kekuatan kang ngedapi-dapi karben tapa luwih dhisik ana madyaning alas Tik Brasara. Mengkono. Ya. Mula Kang saka kuwi, Nger. Dina iki gage-gage ku ndang ngabektiya ana ngersane wong atuwanira. Aja kaget yen to kadang-kadangmu uga wis mlumpuk ana negara Ngastina. Iki mung kari ngenteni marang tekamu bocah bagus, ya Bimasena ya Bratasena. Manganjur aku ning angin. Kuntorang graning arga. Kura-kurnita kagiri-giri. Orek bumi prakempa prakula mangamba-amba. Yen to pancur tak kataestake dawuh lan ora aku njaluk pamit. Ya, Bimasena ora liwat. Tak prenggah puja sesanti jaya-jaya wijayanti. Muga-muga dharmamu piguna marang jagat raya saisine, Nger. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu para putuku, Nger. Putuku bocah bagus Bratasena. Sira ingkang minangka dadi adek-adeking para Pandhawa. Ulun mangerteni yen to jeneng sira mung tansah digawe sangsara kelawan kadangmu para Kurawa. Nanging awis saka kasantosanmu Bratasena, nyatane jeneng sira bisa kalis saka ruhara uruping geni nalika bali segala-gala. Bratasena, wis kowe aja serik, kowe nrimo, kowe ora susah ngucik negara Ngastina karben, negara Ngastina dienggo gulung, dienggo ajang. Kamukten kawan kadangmu Kurawa, kowe tak paringi liru. Bratasena, kowe tak paringi liru.
kowe tak paringi liru wujuding kamukten nanging wujud alas gong liwang liwung ingkang sinebut wana marta ya alas mrentani mung bae Bratasena kuwi gawat kliwat angker tur wingit gawat kliwat angker tur wingit kuwi direksa dening para jin setan priprayangan nanging aku percaya Bratasena yen to jeneng sira kuat jeneng sira kuwawa bakal bisa ngendih marang bangsaning jin setan priprayangan tindakno Babatana Bratasena Tancut kumrega tumanjing samudra tulya dreng Wiraganyo banyu sumaput wentes melkang ganira sumingep nampeki migek jangka kang warik Katanaga kumambang kagiat Brawekasan nenggih Sang Bratasena riuhnya mundur saking ngarsanira ingkang eyang Sang Prabu Maswapati Narendra Wirata kaya gawang-gawang telenging cipta kalamun to sinurung drenging karsa kadawan babati wana marta sigra jemangkah Raden Harya Bimasena nring cipta lenging karsa amung jumujuk wonten tepining wana mrentani
Oh oh aja turu sore kaki kene nduk ya yuk